Modusmu ngalang-alangi aku nyebrang jalan tanpa modusmu iki tanpa ngenehi kabar lho. Tanpa ngenehi kabar arep nyebrangi. Lah aku yo ora iso ngerim to. Wis jajal piye? Nuwun Pak RT. Monggo Kang Pak Edi. Iki Kang Pak Edi. Nggih. Nuwun, nuwun Wijang. Wis dene kemudian tak enteni kan mau sih. Wonten napa niki kok nelpon kula? Iki lho bacotke rencanane gawe proposal. Oh, pengerahan jalan kae, jalan pertanian. Oh, proposalnya yen tanggul sawah. Oh, ora aku iki petukan kancaku dinas kono nyaranke. Iki ning program pengerasan jalan pertanian. Kowe duwe lokasi ora ngono. Lah aku kok kelingan oh iya kae. Nang junung sawah kae perlu pengerasan ngono. Jujur niku. Jujur masalahnya yo sing jeneng wong sawah iki nek dalane elek iki jan usung-usung iki jan repot. Lah iya nek udan. Lihat-lihat nih Mas. Udan barang ya lunyu to nanti pengerasan lah iki ning program pengerasan jalan pertanian. Lah aku kelingan karo sampean lho. Kang Pak iki duwe kelompok tani sih ya. Kelompok tani terus yo mbutuhke. Lah iya ketok ya ning lokasine pembangunan. Kelingan tak setuju. Lah aku mikir-mikir anu wae tak nyeluk sampean kuwi lah iki tak ijen iki ning aku kan data-datane belum paham. Data saya pripun maksudnya? Ya data kelompok barang kuwi lho. Data anggota kelompok ono pira. Terus luas lahane ono pira, terus nek luas lahane niku data-data sing paling anu iki tenggene duwe ning tau komo anu iki. Mangke data-data sing aktif tenggen kelompok niku nggih wonten sekitar 20 orang. Nah, Tapi nek komplit lah sak paduan niku. Boten kudu kelompok iki to. Ora, ning termasuk lokasine sih. Lokasi persawahan. Oh, ngono. Oh, persawahan pira. Petanine pira ngono kuwi kan sebagai dasar nggo anu kuwi ora memang kelompoke dhewe mengko pira luasane ya ora mencakup ya ora masuk ngono lho. Nah nang bulak iki kae iki luase 9 hektar ngono kuwi lho. Dadi kan nek karo bulak luar desa kan nek karo 15 hektar ya ono to. Wonten. Wonten niku. Ning bulake mboten bulak mriki kita lho, bulak kalih siji wilayah. Lah iya ceter iki calone kelewatan ngono lho, lewat do nek nanu do lewat kono kuwi ngono lho. Merasa membutuhkan. Oh, dadi ora mung khusus mergo sik kelompok entuk lewate kelompok entuk ora ning kabeh petani sik lewat nang dalan kono kuwi, ngono kuwi lho. Dadi iki nggo umum dalan ku ora mung nggo kelompok entuk. Lha gitu. Pak niki kok malah dengan pun siap niki Pak. Ah, iya Pak. Oh, iki disambil lah. Lah tak siapake lah kowe tak nyeluk kowe kan aku wis apa. Putih to kowe kowe. Nggih. Ya tak siapake. Ya ya disambi yo. Oh, nggih nggih nggih. Iki karepmu aku mau pacet dhewe ku ayo. Disambi. Iki anu, ini data-datane mau. Jumlah anggotane kelompok pira? 20. 20. Nek di angga kali sing lain-lain berapa 40 bisa lebih Pak. Oh, terus luasane luas areal pertaniane kono ki pirang hektar kira-kira? Ya kurang lebihnya 15 ya. 15 hektar. Nek dalane kae kira-kira pirang meter ya dalane kae. Dalan kae lho saka desa ke terus nang sawah. Terus tengah sawah kae pira ngono kira-kira luas iki. Panjangnya piro kira-kira? Kira-kira walangan 1 meter nek wis ACC. Ya kudu lokasi niki. Ya sementara anu sene nek iso kira-kira to kira-kira semono. 500-an mungkin apa gitu? 500 meter. Kurang lebih. Nah nek 500 meter ya. Cek lokasi. 500 meter. Nah lebare piro kan lebare? Lebar.
Dari ini, yang saniki ya minggu sana terwujud sih. Iya, melihat-lihat dari tepi ke tepi ya, 2 meteran ana ya? terasa kan lagi. Oh, 2 meter rapat. Sebelum Rapat. meter kalau piringan dulu. Iya. Jadi soalnya nih gue kawan dia, wes. Tinggal lewat luku barang kan. Nah ini. Kena nek umpamane dikeraske dalane kan. Lah aku baru biyen lagi ana wong nyunggi gabah nunju pas udah kepleset sakit glimpang. Yo nene. Lah aku harus pikir malah nek kaya perlu perlu perbaikan, perlu pengerusan jalan. Nah iki mungkin kesempatan iki ya digunakake. Pokoke kok ketuane sampean ya ketuane. Nggih. Iki kok iki ora paten, liyane iki do mingkang-mingkong. Ora diurusi. Ayo sekarang kudune iki kelompok maju itu kan sik wani berjuang, kabeh ra gelem berjuang ya ora bakal dadi kelompok ngene. Ayo diombe ya, wis ambil. Nggih. Wis. Sugeng Kak. Bandes to iki Pak, Bandes Pak? Nggih. Oh. Kak pripun? Ya, Pak pangestu Pak Bandes. Apa ya? Ada salam ki? Nggih, bekae. Kadengaran iki Goleki kanggo Paidi kuwi. Oh. Tak goleki tekan ngendi-endi. Bul sepele nang kene iki mrene sajake ana rembukan karo proposal. Proposal kanggo dalan. Oh, nggih. Nggih. Nyuwun pangapunten nggih, Pak. Iya. Ajeng numpang rembug. Iya, napa? Ngoten, Pak. Wingi niku rak kula ngeculke mendok. Angon wedhus. Nggih. Leres. Biasane kae nang ngene. Ya, niku mendok niku rak jaler kalih setri. Heeh. Lah sing jaler niku ngoncet mawon mbak mawon sing setri. Kalih dedek ngoten. Oh, niku saking gilane sing setri. Niku mlayu jlandah tampane nek Paidi. Oh, aku. Nah, ora sase ora. Kok selas kok baru nampani wedhus. Ora wingi iki jare nek rampung wingi to sing perkara iki. Lah ya wis rampung ning tak pikir-pikir bisa ana sing durung iso tak rampung. Ya gorong dong aku. Kok wedhuse sampean mayu ditampani kok bopong ngono piye kuwi ceritane iki? Oh, matur riyen, Pak. Tegese tampane niku kangge montor ya nek namung tampane ngoten. Kok motor malu cemeneh ngoten nemu nalar. Piye kok tampane nggo motor piye to ceritane iki nak wedhuse niki do uyang-uyangan mlayu-mlayu dilarang kok meluncat nang nyebrang dalan. Lah pasar liwat yo wah ngerem iki jan ora nyandak. Ah wedhusmu kena. Ning yo lah lara sih. Ning padha wae ngono. Nggon kuwi nabrak ngono glimpang. Glimpang iki sak wonge, untung ning wit gedang iki nabrake glimpang nang wit gedang liwat. Montormu ya rusak. Wah, ya rusak jane. Lah mendho kula niku mongko setri ya, Pak. Lah nek setri niku rak ya pun jenengan rak saged mbayarke. Nek setri niku rak ya mangke dadi pirang-pirang. Lah kula kok namung nyuwun perugian. Gangsal yuta malah ditinggal dhelik. Khususnya kok wedhus iki gedene sepiro njaluk 5 juta iki. Nggih, umum pun dara niku pun meteng. Lah wong dolan nanggo korban kae saya 3 juta kok njaluk ganti 5 juta. Anak wedhus lanang niku leres dinggo korban. Dinggo akekoan. Niku wonten perlune. Ning rak namung pisan niku contoh. Anak setri rak mangke saged nak permana. Lah namung kelangan 5 juta ditinggal dhelik. Pun dengan pripun? Wedhusmu iki tak mau dirego rego 1.500 sing karo 0,5 juta kuwi. Mbuh kok kowe iki kok njaluk semono iki ya kepiye lho? Bener karo 0,5 juta. Ning jur nek dadi nak permanak mongko sak branakan wae 3. Kowe ki duwe duit ora? Wah,
Yo urusane iki ora san ya wedhus mungkin kok wedhus wedok cilik kok. Nek lanang gede jamblah ae wis kena nggo korban larang. Ah wedhus cilik. Bener. Nek wedhus lanang ki larang. Nek mengkur upamake wong nandur Ya. panen ki terus mengkur panen pisan. Lah nek wedhus wedok ki ae cetha dadi pirang-pirang. Wah, gedhong iki karepe iki. Iki pripun iki Pak? Wedhus iki kuwi wedok. Kira iso anak permana. Panamu sak anak pisan 3, ane setahun anak pindho wis dadi 6. Ada 2 tahun dadi 12 e. Ngono kuwi paling ning ngitung kuwi iki. Nggih leres niku Pak, leres. Ora ngono kuwi. Upane 12 ya pokoke tok etung pira upane 12 ki payu 2 juta ngono ya dadi 24 juta ya. Lah, Ya ora ngono kuwi. Kita jaga blorok iki. Agutan aku ya. iki Ora kuwi ya. wong durung ngobrol lho Kang. Soale ngene Bang. Pitku ki motorku ki ya rusak lho iki Bang. Dadi ya sakmono kowe arep ngono ki lho. Ya aku ya tetep njaluk ganti rugi Bang. Ganti rugi ya dipodo-podo le. Anu wis. Ganti rugi sapa? Lah wedhusmu ngalang-alangi aku nyebrang jalan tanpa wedhusmu ki tanpa ngenehi kabar lho. Tanpa ngenehi kabar arep nyebrang iki. Lah aku ya ora iso ngerim lho. Wis jajal piye. Sing bodho wedhuse apa sing ngangon ngono kuwi. Lah nek wedhus ki ora duwe pikiran. Tapi Mlayu mengkur waton. iki aneh-aneh wedhus masuk kene peringatan. Waton nyabrang ngono ya ora mungkin to ya aneh. Nggih ngoten niku Pak. Lah ya mulane kuwi njur tak njur ngadang-adangi kuwi. Donge kowe sing ngene peringatan kuwi wong wedhusmu tetep ngadangi aku lah. Aku banter. Banter lho kuwi. Banter Iya, lah ora banter ora lara Ora. wedhusku. warana aku le arep ngerem biyen ngono kuwi. Lah Kalau kecerak, ayo dong iki yo nek arep nyebrang yo tak sandhet to tak ngabari sing nunggang motor. Aku tanpa ono kabar sih. Aku yo tobat lho niku, nggih to? Iya iya. Lah tobat ki ora kena dienggo landesan le arep selak kok bol. Wedhus ki nek dipikir ora duwe pikiran kon ngekeki rambu-rambu barang ora iso. Sing angon Ah, totale aku karo di wedhus sing angon ki piye supayane di wong liwat ki ngerti ngono kuwi. Kepara ya kowe iki nek jeneng angon wedhus ya nek iso ya aja nang ngiri awan. wis iki kowe njur mek ora arep ukuh ora gelem ngijoli ngono apa piye? Soale iki Ping iki kowe iki sago. Lah sagu ki nek sagu ki Tak goleki kok ngene ora ono sagu ki omah. nek sak rego ki paling ora mingkur sak yuta utawa karo tengah yuta kuwi jeneng anu ora apa-apa anjur 5 juta ki ora rega kuwi. Wis pripun iki Pak? Kula anu manut jenengan mon pripun iki? Ya ngene Kang Bandos. Nggih. Ya bener wedhus iki wedok ya. Nggih, Nek madel kuwi nek adol tinuku wedhus ku ora mergo iki wedok terus ngitung nak permana setahun dadi semene ora ngono kuwi ya regane iki nek regane semono kuwi ya rega semono kuwi. Aja terus gawe rega sak penake dhewe. Motor iki ya padha belet ngapain dhewe ya cerita nek menu motore rusak mergo nabrak motormu. Wedhusmu kuwi. Nggih. Akhirnya ndandake ya Nggih. kelangan ragat. Mongko motorku ki jan iki motor anyar isian sing dek bocah Wah, lah nek larang kuwi. mongko wingi niku pun sago, Pak. Lah, Ora. nggih dos pundi nggih, Pak? Nek Nggih, saiki ngene. nyemanggaken Bapak, kula nyuwun berkah. Saiki ngene, Hubungan kowe kalih Bapak. ya ya, heeh, kowe rugimu entek pira lek ndandake motor? Wah, nek mingkur 2 juta ae kurang sak umpama kurang duwe sini soalnya motor anyar kuwi iki. Kayak bocah ya aku ya anu to. Kuwi kene ndandake motor entek 2 juta. Rupane Lah, tok nggih. Nggih, kula 5 juta kowe ora mesakake. Wong iki Nggih. do ngeling tetanggan lho. Ngene terus hiburan lho. nggih lah. Dadi emosi lho. Lah kula madosi niku ora pengin niku pun saguh ngoten. Nek sago ning ora 5 juta. Nah, Jajane kuwi aku ora ngerti nek motorku ki ora anu ngerti kuwi ora rusak nyatane tak
jebulke bengkel lha akeh sing rusak. Guru kuno ki ya untung karo entuk wit gedang cobane entuk nggon tanggul kae saya remo motorku. Entuk kadang wit gedang dadi rada semeres sithik. Ya ngene wae iki Kang. Nggih, Pak. Yo Pak niki. Kula Ya nderek. saiki ngeling-eling do tetanggan do seduluran ya. Nggih. Iki kabeh ki ra nesen ngojo, ra Nggih. ngojo. Kabeh iki jenenge alangan. Nggih. Wong Kang Madi ya ora liat nabrak wedhusmu. Nggih. Dewe wedhusmu ya ora niat njaluk ditabrak karo Kang Paidi. Nggih. Ngono wedhusmu kok didelek isih payu ta kuwi ra ketane murah-murah. Nggih. Pak Ajeng nggih. Nggih murah ya karang wedhus Ya wis wedhus lara. lara cacat ngono wae. Wedhus lara niku nek lah kula nyuwun perugihan niku rak wedhus lara niku nek ditambake iso ana arep-arepe. Nah, mulane anu Ning nek wedhus greng mboten wonten arep-arepe. Nek wedhus greng niku pun mboten doyan mangan. Ning nek wedhus lara niku doyan mangan lah ngarep-arepe rak niku. Lah kula nyuwun perugihan lajeng kula nggih nambahke rak ngoten, Pak. iya. Ya iki anu lek Kang Bandos. Nggih. Saiki kaya ngelingi do seduluran wae. Nggih. Kaya ngono barang ngono kok dianu wis sing penting gandeng kene ya padha-padha rugi. Nggih. Ya muga-muga wedhusmu terus iso mari. Nggih, nggih, pengastune, Pak. Ke dokter hewan Nggih. terus ditambani iso mari nek Kang Nggih. Paidi ya wis ndandake montore ya mesake anu mesake. Oh, nggih. Nggih. Kembangane engko mung barang sepele mung marai padahal lek seduluran rak rape. Oh, nggih, nggih. Nggih. Lah mulane aku ki kok kowe kok ndek penemu wedhus wedok kata regane maksudnya aku rada gumun aku ora percaya nek penemu dhewe. Kek nek sik ngompori kowe iki. Nggih. Pripun nggih? Nggih, mboten selak, Pak. Heeh. Wonten sing mbuni. Lah ora tenan to. Aku percaya iki nek Pak Bandri kok ora tekan semono lho nek kok dadi sapa iki ngomong. Si anu nika, Pak. Sinten Dikejar iki mesti. ah lek kencur, Pak. Sampeyan iki nek ngomong karo kae iki Iya ya percaya aku rek. Nah, kae iki ya sing koyo dene iki ning koyo arep ngedu kowe karo aku nek kowe iki. Oh, lah rak ngono. Lah gegas. Lek mbone aku kuwi lah aku ya terus kemropok ya tambah murup. Lah ya mulane aku ya ora mari to. Oh. Duga mosok wedhus wedok aja ning payu tapi dikene. Kuwi lho, aku duwe wedhus iki kan kok gede. Nggur cilik kok. Ya kae iki Nek engko dikompori ya wis sekarang. mulane kae nek karo genjer ki ya ngati-ati. Nek apa kae iki senengane iki ngompori ngono ketokan aja omongan ora nyeneng kae. Nggih, Kaya ngegowi wong ngono. nggih, di Nek ora paham. anu Pak di tampa niku lek kepenak ketoke niku. Iya ning akhire minggur bari ndadekke pasulayan. Oh, lah rak ngoten lah kula ya rawuh kalih genjer niku ya dereng sepinteno. Ya anu ngene wae. Nggih. Kang Bandos semena ya nek angon wedhus ya aja nang pinggir dalan ya. Aja nang pinggir dalan, nek nang pinggir dalan digawe pathok dincang nek suku nek iso nek yen wedhus ki ya diopeni setengah gawe kandang diretke ora dingon. Nek dingon ki iso nyilakake wong kaya ki mau ngono lho. Oh, lah Ya paling ora iki digocaki apa dikencang kuwi. Lah nek saumpama njur dil ngono glimpang terus aku glimpange nang nggon sing atos sing nggon buk. Apa nek kebentur buk barang. Nah, ya wis montore luwih rusak. Kowe bener ya wis. ngomboki. Heeh, ning ngon-ngonku kuwi rak ya wedhus dingon ki rak ya umum ngono lho. Ya umum ning ya wis mau Luwe-luwe wedhus ki wedhus gembel. Lah wedhus gembel rak ya umume ya dingon. leres ngendikane Pak RT nek anu ya nek nang angon ya aja nang dalan. Soale Rusia tenan ora ketenggel kaya langsung mati ya repot. Nah, kuwi isih urip iki muga-muga ya iso isih bisa mari muga-muga wae. Ya, ya di pengestoni ya Kang. Nah, nggih. Muga-muga ae saya kena ditututi tak tambane. Mengko nek
terus mari tak ati-atine lah kowe angon. Ora dingon nek anu sok gawe kadang bentuk nang omah ngarit. Oh, Nggih. Nggih. Kae kedadian meneh ngemusake sik nubruk ya nubruk wis montore rusak engko nek isih awake lara. Nggih. Kowe ya rugi udus mati ra cilaka. Oh lah, nggih Pak. Nah, terus piye iki sidane? Apa kowe nomboki aku apa aku njur nomboki kowe apa kudu piye? Apa wis cukup damai ngene? Kerjane Pak RT iki wis damai lah karang Ya yo. kabeh kene dandake Aku motor ya tak akeh. aku ya rugi, kowe ya rugi. Motormu ya wedhusmu ya muga-muga isih iso mari. Nggih. Iso nak kemana. Nggih. Ya wis ngono wae Kang Paidi. Oh, Kowe ndadake motormu, aku tak nambahke wedhusku. Wis. Wis Wis, damai. damai wis apik-apik. ana wonten lupute njaluk ngapura lah karang yo kok ngoten niku nek kecelakaan wis Ya wis apik, ora jinarah. apik. Wis kanca bali nang kanca ya, sedulur bali nang sedulur ya. Seksane nggih Pak. Heeh, aku seksine. Wis iki ora ning masalah lho. Nggih. Nek dikompori genjerone wis ora dirungokke lho iki. Nggih Pak, nggih. Wong iki aja gampang dibumboni wong. Oh nggih, nggih. Wedange mah lali iki mah. Nggih. Wis Wah, Pacitane saiki lho. nggih. Kok macet iki. Lah niki mah Aku ngrepot-repoti Bapak. wedange mbok dhewe ya lunga. Ya nyambi iki. Nggih. wis Ya, monggo. monggo. Wah, wi. Iya, nyambi. Lah niki wau pun dados apa Pak? Ndamel. Durung lho ya Oh. lekas ning Oh, terus kowe teko nggih. mau engko tak rampung ning. Oh. Anu ora mana. Ndamel napa kuwi? Proposal anu. Ada pengerasan jalan. Oh, lar griya niku. Heeh. Wis sae bilang Pak. Kowe nek gawe iki yo wis arep rampung yo mengko kurang sithik. Ya aku main dirampung-rampungke Pak Iku RT. tak rampung datane wis anu. Dirampungke Pak RT wis dari data-datane barang wis do mlebu. Oh, nggih. Ngambil dilanjut ke masjid. Ini wonten sing anu lho Pak, daerah lar griya niku. Wonten sing ngayal ya napa ya pripun Ngayal Pak? piye? Ngayal niku nek didandosi, diperkeras niku karepe niku mboten setuju. Soal niku ora jalan dulu ta Pak? Nah, jenenge jalan nang pertanian ya memang pertanian iku ya. Ya engko dijelaske ora ya paham. Oh lah, nggih, nggih. Muga-muga tak jelasne. Oh, nggih.